This is from Zen Lexi Production. Zen Lexi Production. Nuruti karepe pikiran selawase uripmu ora bakal keturutan mergo karepe pikiran kuwi mau ora ana watese lajeng carane mbatesi karepe pikirmu kuwi kedah pripun to ayo diimbangi kertake ati to saben arep tumindak apa wae kuwi mau ati kudu dilibatke mergo sing iso ngrem lajune karepe pikiran kuwi mau mung ati kok Le. This is from Zen Lexi Production. Zen Lexi Production. Nuruti karepe pikiran selawase uripmu ora bakal keturutan mergo karepe pikiran kuwi mau ora ana watese lajeng carane mbatesi karepe pikirmu kuwi kedah pripun to ayo diimbangi kertake ati to saben arep tumindak apa wae kuwi mau ati kudu dilibatke mergo sing iso ngrem lajune karepe pikiran kuwi mau mung ati kok Le.